Asama samane manungsa sami wong-wong ing griya mangu kang kanduan rimang mangke Koko Prabu menawi sampun lenggah sato lenggah prayoga dodot ingkang rai nuwun pateng rapat Kanjeng Koko Prabu saestunipun wonten wigatos punapa dene paduka kesrawuh wonten negaring Drawati Kanjeng Koko Prabu kala ming bong bawali kalamatan juning alam kanuhun saknyatane iku kanyatan kaki tineyentan emo ya petan bisa omor yo dene prapan kang ngroko ing Mandura sedang tur harjanipun Drawati dene kaping pindhahi kang ngroko brodho bakal hangatake alam oneng alam iku tembung lawas oneng ku kangen ya onengku ya kapangku katresnanku tumandha mangkat dewa anem ing Drawati kene ya Prabu Kresna inggih matur dening panuwun kapang katresnan Saimat Lanjing Koko Prabu yo kaping piwikaning perlu yayi Udakara Winatara wis ana sacandra ketunge kalenggan iki ingkang ngroko ing Mandura ana ing sanggar pamucan manungku puja semedi meminta nugrahaning Gusti Akarya Cakan Panjenengan Boratri
ingkang rokok Mandura yen tak arani ngipi yen tak arani nyupena kok kaya wangsit yen tak arani wangsit kok kaya ngipi sebab impenipun kakang kaya cetha-cetha kaya tenan-tenana ing kono Yayi sangka pasupenan ingkang rokok Mandura yen to negara Indrawati kene ketaman pepeteng jroning peteng swasana negara Indrawati kene ana banjur bandang kang gedhe diri banjur bandang iku mau kaya bisa anggoncang-goncangno kursi palenggane kadangku anom Yayi Prabu Kresna Indrawati Uludi emang jun penggalih ingkang rokok Mandura kagiat rasane ingkang rokok Mandura nyumurupi adiku lanang Indrawati iki nemu apa ana apa kula ing kono sigra grayah-grayah ingkang rokok Mandura tata-tata nitih Kyai Puspanata ndak gelak lakune Kyai Puspanata banter lakune gajahipun kakang kaya tan ngambah bantala saka bare playune si gajah upama ana sasuwe ing busana kang raka sajengkang ora tak gawe sabab ya sukanggone kang raka Mandura enggalo tuju marang ladan negara Indrawati rangsane kadangku anom ing Indrawati kene mula Yayi ados negara Mandura teko ana negara Indrawati kene beteke ya mung bakal njaluk uning marang Kyai Kresna sejatine pangimpen kang raka Mandura iku mau makna jabarna Yayi pokok Yayi matur bing panuwun dene paduka rawuh wonten negari Indrawati caos uninga babagan pasupenan Padrancing Prabu ya ananging saking pamanggihing rayi Indrawati babagan pasupenan ing paduka tampi Prabu ya piye iki menika Sekar Jalmanendra lho Sekar Jalmanendra inggih kembanging wong turu inggih Koko Prabu mending mangke paduka badhe ngagungaken budayanaken ngrekta pangimpen badhe paduka agungaken mangke pundhanipun wekasanipun badhe kugung ketanggung kepama ora sida mburu uceng kelangan delek Kanjeng Prabu wae lah dalah sanane wong yun luhung betah popo kurang kuling eling osolajak mika yen wacana kudu manis mure semseme sasopo mure semseme sasama samane manungsa sami wong ing griya mangu manungkung kanduan riman